tekono mendol, kowe njaga lurah. Sing penting dalan nggonku ning mundur musuh dewan. Karo dewan iki lho tak deke kudung baterai sarung. Kuwi pinaka nek ana obor nek adem kemulan, ngayu kudungan. Kelakon ning DPR kuwi. Lah, dewan to. Lah nggih, dewan. Lah, terus jagone tak tekeri iki bojomu bakul jenang. Lah tak sire semuanya lah iki lembah nyangku mbah. Lemboke ke nyang aku uju saben tunggal kang Dul Bakri kuwi. Kan kelare dul manan, ya dul gemet kasan open, apa-apa diopeni. Lha iya to. Ya selamat ta, Wilujeng. Ya kira nganggur. Lah kuwi njaluk tombok anake Padar njaluk. Lah gaman lha iki lho madu ke Arab. Asli. Lho, kok aku ora nyakok tapi sayang. Iki madu ke Arab iki. Lah gara-gara niku butuh dhuwit bojone lara, ada sawah tuku ning barat iki. Bojone muka ampar kuwi sopir ning Mekah. Nggih, sak ditokne kabeh. Yen ngerti ngondare ngapusi. Oh, jimate. Ora. Lah Deni iki sampean. tapi sabun yo nggo dhewe banyune. Orang aring wong sing tujuane kalaksanan nglenggem ae ra ngalih-alih. Aring ta? Gila. Orang aring. Lah iya orang ki wong aring itu tujuane kelaksanan lakon lho. Oh, iya bener. Lah iya mboten gedhi. Lah piye to? Lah wong lair iki kertas urung ditulisi. Lah dosane karek lang lakoni, elek apik wenekne bagane bisa dhewe. Ngono. Mbakne aku Leres. dikandani karo sing ngomong aku. Sing ngomong aku, tak jawab iki aja ya emoh ngenyangi. Kon yang lah, aku mulai akhir terasani langsung ngidul. Kadang aku tak tinggal ngomong gak ngerti. Sing tak tinggal ya, aku sabdo obah ngomong pelaku kaya aku. Ninggal ning kono asline aku turu ning omah. Lha kok ning kono nanggap duduan andenggal jadi aku ndelok ning kono ndok ning sine aku yang ntek nang masjid. Tenan, ning jengkan yang ntek nang masjid. Lah ning kuwi duduan iki kampek wong gumun, aku jaring sarung iki bisa dadi langgar kelakon iki. Assalamualaikum. Ya ngono ku lho. Ngono kuwi karek mane lakone dinyanyi. Kuncine ikhlas niku nggih. Lah ada sabar. Sabar. Innallaha masabirin. Kita paring. Mulane niku lha kuwi lho putune Mbah Atma Kopal. Mudin niku wedok kuwi jenenge Cobi. Cobi. Lah iku aku untuk warisan sapi. Sapi napa? Du sapi. Lah. Tenan. Lah ya ngudu ya di dhuwit ya normal gisine ya asa apa-apane. Tenan lho. Sajene pepek. Lah nek awakmu kuwi latihane iki nek ukure umur. Maune rembo nyanyi sak menu kuwi lho lakone kudune rada sedengan. Kudu poso. So. Nek mung omong tok dinyanyi ngono ra ning poso ku pajeke regane awake. Pajek nang sing poso. Ora awake regane kuwi lho. Dak poso kudu ditebus tenan. Ditebus di ruwat cara ngaji dikatami. Cara pang sawah dipetil. Kuwi kok nek nggih apa-apa iso diikhlaske karo pengiran. Nek ora dipetil, nglamjar ora gelem cementel. Ngono lho. Tenan. Nek kula ajeng jaga lurah nang mriku. Lah ya jago nek ora ning gambare ya ngrasa pas nek. Lah gambare tak delok. Neng putek kok gak kon gambare masang gambar ngono kuwi. Tak delok. Paham ora ya, Teh? Awakmu iki bathuk apa ora ngono iki tok gambare. Lah mathuk Ketake kaya gak mathuk. Lah napa kok gak mathuk? Sing ngamplung awak, mkel mon awak. Dadi yo ra sing bantuan sudah dadi ratan dadi wedak kopi. Malah masuk. Iya kuning ora suwi jenenge ora atasan, kuwi jenenge mung golek kelek menggol kuwi lho. Ning dikendelek entuk ambeng jenggol.
Lah niki ya. Niki sinyalane kamu tua. Alah gagas aku nek ngono kuwi lho. Aku kuwi wong guyon. Asline nek sing tenan nek jenenge wong golek kuwi nganggo aturan, nganggo sopan lan santun. Nganggo nggih mboten. Ora aku bengok-bengok ngono kuwi. Nek kuwi bengok ngene lah aku yo iso. Tenan. Nek kowe iki apa ta maksudnya? Kowe iki anak budeng, nek kamu orang, saya orang. Bener lah. Kowe anak budeng. Kowe anak budeng. Lah, Kowe lho go kaya budeg go. gak kok anak budeng maksud budeng ayo gak mlebu sedeng metu manine metu kuwi. Lane budeng mlebu sedeng. Mlebu sedeng budeng. Lenjang-lenjang mesam-mesam iku wae. Karo rangkul geting luwih setresno. Lah gitar dipite iki. Matuk. Seketok. Ngangke ngember. Aja karepmu. Lagi karepmu kutah de karepmu. Nyangke kowe ya. Ngangke ngember go siram jagung, Mbak. Sejane agung. Nah. Jagung iki sejane agung. Warneng tawa-tawi tawar eneng. Warneng. Lah ya warneng, jagung warneng sejane agung tawa-tawi tawar eneng. Klepon. Nah, di kelap-kelap pakai pon lagi napa kliwon. Kelapon. Iki bengi iki lho, kontas nek kon ada kuwi. Mboten napa-napa, Mas. Tambar beneran. Kersane nek enek sing rondo, nek enek maling. Ora lah ngene iki lho tambar ditanggo, ramene kono nyalon nggon sepi gak konangan. Nek tanah ndek ngiter. Malah jenengan gunakne nek maling malah. Lho, lah nek tanah iki lho rak jaga. Niki bute jagongan. Jaga iki keliling. Mumpun mawon. Tenan. Aku lho rumasamu, tahu. Aku ngene iki rumasamu guyon. Aku keliling njaluk keamanan di sono. Aku tenan dirasani jedul ngarepe. Kuwi Napa niku? penglemunan ngono kuwi. Aji sing tak meng. Sing jedul iki maling. Aku dirasani jedul ngarepe. Krasa Penglimunane bandal. tekokane sing wis nyang-nyangi. Lah mun tak niku mau dirasan bejo kok urung mulai kat di awan kae. Wis didol niku wae jenengan. Ora mung ngono kuwi tok. Maune tak lakon sak apa-apa tak lakoni. Nek urung dilakoni bute mung njaluk apa tok ya lah tak takut